bisnismu bagus. Gagahmu gagah. Ning kurang ngajeni karo maratu. Pira-boro kowe ngaling-alingi wadine wong tuwa. Pira-boro kowe munjung gunung sing apik karo wong tuwa. Lah kok dadi mah aku tok ancam. Ngono suaramu kok nyengit-nyengit e. Kowe nyuwara karo aku. Nantang sing nguri ya, mboten. Estu mboten Rama. Jare kuwi dak sredurna nyet. Sengkuni kore antemane ndase ngono ya. Iki mesti kok. Lho. Kula mboten rumaos. Menika mbok bibir pancen namung kersanipun bapa durung mekaten naik estupun kula mboten rumaos. Ewadine yen bapa patih sengkuni badhe mbilani Durna. Kula mboten ajih amargi penyen perjuit pun jang estira kula perjuit Durwati. Ajeng ngejak napa panjenengan? Ya apa-apa. Nek iki mau kowe ngrasani aku apa? Mboten. Oh ya wis. Pancen kumbayar iki lambene elek. Dinengke kok ora ngerti. Sak geleme dhewe wae. Suarane karo nyatane iki ora tau cocok. Lah mila menika ning gandeng tekan kene dhewe ben bombong atine. Ayo, kowe ora kowe sak kethere tantang-tantangan men seneng. Mangke dipun lokaken marwa karo mantu kok do kerengan. Hati kate ora tenang. Monggo menek meneng. Nah. Eh, Udawa. Rasa bosok. Sing seru. Apa bapa pati sing ngene? Ora usah tanding Durna musuhmu bapakmu mertua. Wani karo sing ngene? Sing tak wedi. Sing tak wedi wae. Lakon tibantar sumyur bangim. Antem pecah dadap ning ora tenan lagi mboten. Kan asing rada yep. Lekari Durna manya angel kok Durna. Aku meridiri-diri, ah tikati lah bayaran gue semuanya. Maknya, alon-alon ini gue selesai. Menawet kok. Ojo seru-seru. Iki juga aku nipun tok junjung, uncal lo main ngeblek tidur no. Manggini semaput, amati bok yoben. Tanda. Pecah kang dijuni sampean kali kula kok sunyah-sunyah. Udawa mantu kula jebul digdaya. Kula jetos mboten temong ming dimek kok. Ana perang kok kemringet wae ora ya. Ning goget apa? Goget yang uleng-ulengan ngono wae goget. Ana wong malah wis kok goget. Uta maling nggih, Dik. Nek diguang mungsuh saking ngriku kontal, tibane nggih mriko nika langsung mriko nika. Diguang wong saka kono kok iso mbledhek wong mlayu. Pancen marot kok kan mantu panis sekongkel. Udawa lur kurang ser banter. Mau nek banter si cengkar dengkul pas gon cengel. Iki mung pas gon geger mah nesu deh.
kurang banter sedidik. Ayo engko meneh. Kuwi kelakuane kong. Ketiwasan. Pun ajengaken kadangipun taruh pun setyaki lan patih udo gandeng udam niko terang yen suwata boten kuawi kakang Durna kemen kuwirang kula semanggaken angger patih weksa dan legas kecoklo jangkai sing runang gununang gunung ang iki sing jenenge Setyaki apa sing jenenge Udawa aku Setyaki kowe sapa urung kadhaming para kencana pati gustiku Prabu Dasawasisa. Aku patih resodan Setyaki orang barang bolo diukon ketok di tanding aku orang gelem tak boyo ono negoro misalnya bakal tak cekel tak rodo panggso gue kelakon bisa nyekel kok orang bisa ngelindingi silai Setyaki wah karpo kantus yang kadang itu canda sampai perbatan remuk balung bojo bayu kelon bendet siramu Patih Wresodani kui pati sopo pengagenipun pati pun Prabu Dasawasisa oh kui putrane Begawan Suryawasisa piyambe pun tetep badhe nyepeng koko Prabu usul nembe jutusan kalian kula lena kaprayitan kula
pun cokot kados dinoiso. Lajeng kadamu kuntanipun katampi koko Prabu. Was keparet. Coba lekas iki, Pak. Ora minggat idai-idai. Kabeh wadya Bandrati ketaman bebaya ini gegilani kowe mangkene. Suasana peteng kang ora mangerti kiblat, ora mangerti Srati Hyang Pratugupati lan uga ora bisa mangerteni kiblat. Ingkang bener duga lur kelir kidul, duga kiblat wetan kelir kulon. Nggih, kosipun boten saged medal saking wono. Mongko perbahan pun ketingal ngajri-ajri sinuwun. Wis saiki dikumpulke dhisik. Onong tengah ngalas takang udo tak dawis supaya mbandur nimbali poro wadya bolo kanting ngetok suaramu mengujai podo mirangi suaramu podo kumpul usah bakal luput mesti genah onong ngarpe awak idwi ingin suara kendo mangkik wibadi ngembalakan poro wadya bolo lan dimasyaki ugo digulai mekatul sinu ojo nganti podo wani lungo-lungo sekotring alas belakang itu bebayang nih kakak itu. Sang Noto anggrah itu bebaya apa kang tumanduk ana ing alas Bragadin datan unung kang cumorsko jumanto
Prabu Dasawasisa sigro nyandak nata duren kabeta ngamban jumantara bablas mengking kraton ngastin. Tek wo simber cucu Niwal sepol kaling wis sapa wani nggawa kawat aku putrane Rama Begawan Suryawasisa Prabu Dasawasisa Kresna ana wareng kowe tak boyong ana kraton iki. Kudu ketemu karo pembudenmu Rama Bluwan. Oh iya. Yen aku pengen pisah karo kowe, tak ora ngati jam-jaman kowe tak kipatke kudu kontak. Ning gandeng aku kepen bakal nyumurpi kaya apa wujude wong tuamu. Aku gawaran tekan wis. Aku sing bakal ketemu karo wong tuamu lan tak kepen mbuktekke kadangku Pandhawa ing kono negara sira. Ayo tumadhep bakal taruh kanjur. Setinem ing pangyat Gusana Maneka Prasto kayu kaprapal Kuron mauran jraing bumi Kuron maur katyuping angin Kukilan jarasna Semono Purno genyo sangyo Bitu tomo Noto mandurut pinkaris jakyo Podi patih udowo sakwadyo Balan Ing kuno kena panyik saning Narindro Ing puro kencono Prabu Dasawasisa Satemah sangyo Dumurung min madjani wono Datan biso Mijil sangking sana beting wono ing lagatin Ingkang tinang genah ngerso wono ingkeng isi noto mandrutwin poros senopati duratu wujud simo ingi saktu ronggo genyu Prabu Dasawasisa tumulim boyong sinun durati wonten ing kraton ngasro ngambah wonten jumantur dini patih sengkuni danyang durno delasan Raden Swatama sawetawis wadyabala Samyo tutwuri tindar sang nindyo mantri muka pangreso pati senggun wenten madyani wono minggah argo tumurun jurang tanya toman pringgo bemargi katakan kang den ulati doyo dodum kiwan istigil keraton ngastin ginti kang winur sito kocap pokang tujelengga wong istigil ing keraton ngastin no Prabu Duryudana ingat kamu jajar maingkeng romo Sang Topo ingin kepan peparap
Begawan Surya Wasesa. Drasan sedaya para Pandhawa. Prabu Puntadewa, Raden Bratasena, Raden Janaka, Raden Nakula, Mewah Raden Sedewa. Marmena Indrungastina ana Indrukang Darbi Watak. Kumalungkung ngadigang ngadigu ngadiguna. Suka pamer marang Raja Darbeina. Saking salebeting kedaton tumekeng Stihil Biratruta den seret kuncane. Punika warnane wa ing kraton Ngastinuna. Ya negara ing gajah uya Gusti Batliman Benawi. Ing wis kaluka yen kraton jembar jajane gedhi pangaribawan. Sanyatan kathah para ratu-ratu muncul gali. Inging sami sungkem. Teluk ing kraton Ngastina tanpa ginebaging Pancakara. Amung kengetan marang ingkang nyipta negara pisan. Duk Rikasana Sang Resi Palasara. Iku ingin babati kaunanganku dedamar kawontenan kang peteng. Amung sujeng gayuh mulyaning para kawula. Lan patut kang tinengga dadi pandeming para ratu-ratu mancanegara. Mula saengga dumugi malenggan punika. Tansah dadi sekar latining para kawula dalem. Nenggih kucap kalenggah wonten dampar kenca. Nalika ingkang kaluka Birbondo Bandung Sentono. Jejuluk Prabu Duryudana. Yusudana ya Prabu Kurwati Gendari Suta ya Dasprat Mujo Tri Pamangsah. Ya Prabu Joko Pitok. Lenggah dampar jajar mangke Rama Guru. Begawan Surya Wasesa. Duk Rikasana Sang Tapa wis nampa atur saking ing putra Prabu Drijana. Ingkang pinarcaya anglembat marang para Pandhawa murih enggal siaga tumungkul ing pangajap semedya kasenaken sak dereng dugi titi wanci prang Bharatayuda. Amarga saka pambujukira Sang Nindya Mantri muka pansa aku sengono Prabu Puntadewa. Sakadan ingeng us kapi luyu. Semedya megunan Sang Tapa. Prabu Puntadewa Prabu Dharma Kusuma. Dharma Putra ya Yudhistira. Kadhakan ing lair Raden Werkudara. Raden Bratasena dan Dun Wacana. Raden Jayalaga Bayu Kusuma. Apa Raden Janaka Raden Arjuna dasan kang kalih. Raden Nakula Raden Pati Sang Tapa Begawan Surya Wasesa. Sridana Lumbuan. Kadang-kadang para Pandhawa kang sepadha kumpul terus manggaken sang adi lembat mengkuru kuluk konjang utamaning nata berbudi bolaksana sono
Ganjar saben dino liring liring angpir putih nutupi sabdaning noto kathahipun ingkang rama Yayi Yayi Punto kula suwun kepareng kaprayoga kelenggah lan sewu kalepatan pun ing roko nyun gugi samudra pasam jalaran Yayi sawetawis dangu wonten ing astina ing roko bujak saged atur pakurmatan ing saged damel lega penggalipun Yayi Koko Prabu kados boten wonten ingkang nuwaken kuciwaning manah lan ingkang raingaken ing panuntan pupami amargi Koko Prabu sampun marangaken sikat tresnanipun dhateng kula sakadang sakutawis kula sakadang cumanduk wonten negari ngastina tenggo ngendikanipun Rama Penemban Suryawasisa Yayi Prabu Seno Janaka Prayoga nunggu nulungga iya Joko Widodo kakangku kula nuwun ngestaken dawuh Koko Prabu kembar prayoga nuwun lenggah kula nuwun ngestaken dawuh Koko Prabu pun ngestaken dawuh Koko Prabu Penemban opo nggih wis mangkake ninggal kelatu paring panci kok dhateng Purwakadang sampun kempal won sembil bidat roto mengkono Joko Pitono punto nuwun wonten paring adaw kabeh seserpan ingin bakal jeneng sirudi ingin wis waloko marang pun bobo kaya ketok temen gegawangan ono ing pandulu yen kabeh panun sirudi mau pancen wis jumbuh marang udo wedanamu lan watak ing para pandhawa kula nuwun awit jeneng sira wis matur yen kepengin bakal mangerti werdining pusaka Jamus Klimasada yen werku duruh kepengin bakal mangerti wejanganing sastra Jindrayuning lan Pangruwating di iya panjen nyoto Janaka bakal ambabar kawruh sangkan paru sampur jemati kula nuwun mekaten Penemban banjur kembar ingkang kepingin mangerti marang werdining alam pepitu kula nuwun inggih Penemban nuwun inggih Penemban nanging sumurpa yo nggih kabeh mau mergo wis manunggal jeneng sira lan kadang kita Prabu Duryudana pun Rama sadurunge paring wejangan marang jeneng sira bisa anak-anakku kabeh ketok tumata becik mula luwih dhisik ingin bakal tak rupaka kang bakal tak pikirake kejaba mung guyub lan kerukunamu karo kadangmu kurup kula nuwun lah mengko sakwise katon guyub rukun bakal ngilangi sak liring sambe kala ora gampang katrobos dening bebaya amarga pun bapa mangerti yen besok calone bakal nganake prang gedhe kang sinebut Baratayuda kula nuwun inggih Penemban nanging kaya mengkono pun bapa ora seneng duwe anak padha pancakara lan pun bapa paring kawruh bumi tinggalane wong tuwa kuwi nggone bakal gayuh nganggo cara pating regejek rebut biyodo iku mengko tundone ora bakal becik malah tinemu sangar kula nuwun inggih Penemban
kumpul kabeh sing padha rukun. Kejaba iku perang Bharatayuda kuwi ora setitik ragate. Bondo dunya kang kanggo ragat. Tenimbangane kanggo ragat perang kanggo mikirake swasana. Tak kira bakal katon kamulyanmu. Banjur kejaba saka iku. Kejaba ragating perang mujudake bondo dunya sumurupa ingkang kalah ya bakal ngrekoso, sing menang ya ngrekoso. Sing kalah nggone bondo itu kalah, bondo entek kanggo ragat.